rene kan. Iya kan. Awake dhewe ya sauntara ya disebut dipun masyarakat kene. Masyarakat kerja winangkon sekitare. Wis kapaten neh. Nah iya kan. Watuk pilek Di alah pirang-pirang sasi Ake terus mari. Ake usume kan. Heeh, wis muga-muga sirna kabeh. Nah ya, wis muga ilang kabeh penyakite. Salam taklim kagum Mangko Gati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepungaken asma kula. Ya kowe sapa? Kula Maklul, kowe Tembem. Iki pentul ya. Iya iki pentul ki Tembem ya padha. Padha ya. Makarya nggone sing Mangko Gati Bapak Halim sak keluarga dalah ibu. Ya muga-muga awake dhewe iki ndonga didonga jaluk sing kuwasa kagem Bapak Halimah adalah anggota rombongan kene. Ya kan. Muga-muga pitatuk berkah. Selamat panjang yuswa. Ya kok kado meneng wae. Nggih amin ngono lho. Walah, padahal kok pekok, padahal sering mangan lho. Lah iya. Kok tanduk ping pindho-pindho kan. Lah yo ngono didongakno panjang umur, banyak rezeki. Ya karo keti kuno pentel kono. Oh, ngono. Duwake sing gawe omah. Ya muga-muga berkah berkah, kebaran rezeki, iso turah-turah melimpah-limpah kena buah kaji Mekah Madinah. Amin. Sing dikitake semono uga di. Ya semoga-moga panjang yuswa. Tetep imane putra ingkang saleh migunani nulung bangsa. Amin. Tapi dawuh Gusti Kang Maha Kuwasa, aja kanthi ninggalke salate di Oh iya kan. Lho padha karo aku. Iya, ora wis badhe ketok denyes terus nglakonono ibadah. Iya ngono. Iki totoke yo ngono, padha ora ngerti kabeh iki kuwasa. Yo aja etok-etoke to kan tenangano. Lah, kok etok-etok. Halo, Pak Ji apa sapa kene? Bayoto. Kae Bayoto katanya delok delok kok. Karo ndongakno masyarakat kan aja winangun kene muga-muga sehat kabeh. Kacange buka paringi woh, Kacange ora pangan urer. iya muga-muga munduh senajan ora ana udan insyaallah engko 5 dina 3 dina untuk kiriman udan melempung bodot dhuwur kembange akeh. Yo aja akeh-akeh udane Kang mati kacange Ayo engko. tak kiriman ya sithik wae. Iya iya, kiriman sithik kok ya. Heeh. Iki wektune arek kon mepet sejeluk wae. Jeluk wae yo kan ajaran jokeh. Lha karo tok kono barongane. Oh, alah iki lho. Disote kan. Sote iki kaya ngomong. Ngene iki lho. Aku ngene iki lho piye? Wong golekno dhuwit kowe iki lho. Masamu ora laris sesasi piro? 12 juta. Terus wong ngene iki wong abak 150 kan. Iya, awake dhewe syuting jebule. Iya. Siaran langsung. Iya. Oke, delok ah. Aku seratu anu, beluk ge. Loh, Arep nanti kan? oh, diubet-ubet kowe maju rono. Aja kok kempel-pentel karo tembok kok pentel wae. Do lare kancane kuwi adike. Engko nak pisah kok piye? Oh, ngene ayu-ayu iki. Wah, ayu Kang. Lah. Aku ngerti lho iki tak kene tembok buah. Jujuk kok awake dhewe dibujuk kan ya? Iya. Alah, urung dibujuk piye? Kalau duduk. Ndi dibujuk? Ayo. Baroto dibujuk kan? Alah dianggap ora duwe Oh, ngono iya, ae iya, kok kene iya. gone kok. Ya ditangan yo. Iya, udan kok. Ayo, setan primanan do metu ki. Piye ngono kan? Ya, saya. Oh, ngono lho ing awak-awak iki. Oh. Datemitan sapa etan pojok kulon kidul lor. Kang Yodi. Ana bati kene ogleng. Kang Gerisi. Limpinane sapa? Bapak Haji Kasno dalam Mas sapa kae Mas Yanto. Iya. Ayo Le. Ayo piye kan? Celuk ora metu-metu kan. Kesel celukke. Ayo Kang didongani ki metu Kang. Dicoba capi. Kadal kesidek. Laras semati ini gantung. Rondo tu ojo melaku. Rondo omong melo kuwe. Walah, aku bakal. Janjak ojo etan lo.
Cái cảm bị đánh số mùi vậy. Phải không? Bắt rồi. Họ được phải ăn ngay bắt răng. Thì số hạt cho nó ăn ngon. Ai liền. Ôi. Opa!